Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngodoni ngaji Bulughul Maram ila hadratin Syekh Haji Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis 298. Wa an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma. Saking Jabir bin Abdullah radhiyallahu mugang ridhoni sapa Allahu Gusti Allah anhuma saking Jabir anna Rasulullah teman setuhune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku koma jumeneng sapa Rasulullah jumeneng fi syahri Ramadana ing dalam bulan Ramadan summan tazuruhu nuli ngenti-ngenti sapa sahabat ing Kanjeng Nabi nuli ngenti-ngenti nunggu sahabat menunggu Kanjeng Nabi minal qabilati saking wengi kang den adepaken malam yang dihadapkan itu maksudnya adalah besok malam. Falam yakhruj mangka ora metu sapa Kanjeng Nabi. Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi. Inni teman satuhune ingsun iku khosyitu wedi sapa ingsun. Iku khosyitu wedi atau khawatir sapa ingsun ayak tuba ing nyenta den wajibaken atau difarduaken alaikum ing atase sira kabeh opo alwitru salat witir. Hadis iki melanjutkan bab salat sunnah, diantaranya salat witir, anjuran salat witir. Jadi bahwasanya Rasulullah itu di saat bulan Ramadan tsumman tazuruhu minal qabilah falam yakhruj, di saat para sahabat menunggu besok Ramadan, ternyata Kanjeng Nabi tidak keluar rumah. Kemudian Kanjeng Nabi mengatakan atau Kanjeng Nabi berfatwa, inna khosyitu ayyaktuba alaikum alwitro, bahwasanya saya Nabi ini khawatir. Kenapa khawatir? Bahwasanya witir itu nanti akan diwajibkan. Jadi Kanjeng Nabi ku keter rawahung riwayatakan ing hadis sapa Imam Ibnu Hibban. Wa an Kharijah bin Khudzafah radhiyallahu mugang ridhoni sapa Allahu Gusti Allah qala dawuh sapa Kharijah qala andika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika innallaha teman setuhune Gusti Allah iku amaddakum paring pitulung sapa Allah ing sira kabeh. Memberikan pertolongan bisolatin kelawan lantaran salat. Allah memberi pertolongan terhadap kalian semua dengan sebab atau dengan lantaran salat. Hiya utawi salat iku khairun luwih bagus. Lakum kaduwe sira kabeh min khumrin na'ami tenimbang saking sedekah onta kang abang. Allah memberikan pertolongan terhadap manusia, terhadap makhluk itu salah satunya dengan cara atau dengan lantaran sholat. Jadi sholat itu sebenarnya adalah pertolongan yang ditujukan kepada
makhluk, yang ditujukan oleh Allah terhadap makhluk. Kenapa sholat disebut sebagai pertolongan? Hiya khairun lakum min khumurin na'am. Karena sholat ini lebih bagus daripada sedekah onta merah. Kulna dawuh sopo ingsun. Kulna dawuh sopo ingsun. Insun Khorijah bin Khudzafah. Ma iku apa hiya utawi sholat. Ma iku apa hiya utawi sholat ya Rasulullah, he Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala nuli ngendika sapa Kanjeng Nabi, ngendikane al aihiya utawi salat iku al witru salat witir. Iku al witru salat witir. Ma bainas salati rupane ma mangsa baina salatin isya'i ing dalam antarane salat isya. Baina salatin isya'i ing dalam antarane salat isya ila tulu'il fajri tumeka maring metune fajar. Yang dimaksud salat yang lebih bagus daripada sedekah onta merah itu adalah sholat witir. Kapan waktunya sholat witir? Yaitu baina sholatil isya ila tulu'il fajri, antara masuknya sholat isya sampai keluarnya fajar. Ini waktu-waktu witir. Ini menunjukkan bahwa witir itu sangat dianjurkan. Rawahu riwayatakan ing hadis sapa al-khamsatu imam 5 ilan Nasaiya angin Imam Nasai wa sahahahu lan nyohehaken ing hadis sapa al-hakimu Imam Hakim sapa al-hakimu Imam Hakim warwalan ngriwayataken sapa Ahmadu Imam Ahmad an Amrin bin Syu'aib saking Amrin bin Syu'aib an abihi saking bapane Amrin bin Syu'aib an jaddihi saking embahe Amrin bin Syu'aib. Embah itu kakek. Nahwahu ing sepadane hadis. Nahwahu ing sepadane hadis. Wa an Abdillah bin Buraidah radhiyallahu mugang ridhoni sapa Allahu Gusti Allah anhu saking Buraidah. An abihi saking bapane Buraidah qala dawu sapa Buraidah. Qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al witru hakun ing lafad al witru hakun. Al witru utawi salat witir iku hakun hak. Iku hakun hak. Faman mangka utawi sapane wong. Faman mangka utawi sapane wong iku lam yutir orang lakoni salat witir sapa man. Iku lam yutir orang lakoni salat witir sapa man. Falaisa maka ora ana sapa man. Falaisa maka ora ana sapa man iku minna setengah saking golongan kita. Kata Nabi, barang siapa yang tidak melakukan sholat witir maka tidak termasuk ke dalam kelompokku, tidak masuk terhadap golonganku. Jadi witir itu sangat dianjurkan sekali dalam Islam. Akhrajahu ngetokaken ing hadis sapa Abu Dawud Imam Abu Dawud bisanadin kelawan sanad layinin kang lemes. Wa sahahahu lan nyohehaken ing hadis sapa al-hakimu Imam Hakim walahu lan iku kaduwe hadis syahidun utawi saksi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu saking Abi Hurairah radhiyallahu an inda Ahmad ing dalem mungguwe Imam Ahmad. Wa an Aisyah saking Dewi Aisyah radhiyallahu mugang ridhoni sapa Allahu Gusti Allah anha saking Dewi Aisyah qalat dawuh sapa Dewi Aisyah makana ora ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazidu nambahi sapa Rasulullah fi Ramadana ing dalam wulan Ramadan wala fi khairihi lan ora ing dalem liyane Ramadan. Wala fi khairihi lan ora ing dalem liyane Ramadan. Ora nambahi Kanjeng Nabi atau Rasul tidak menambahi baik dalam bulan Ramadan atau selain Ramadan, tidak menambahi ala 11 ingatase 11. Ala 11 ingatase 11 apane rakaatan rakaate.
baik dalam bulan Ramadan ataupun di luar Ramadan, Kanjeng Nabi tidak pernah menambah atau tidak pernah menambah dari 11 rakaat. Yusolli hale salat sapa Kanjeng Nabi. Yusolli hale salat sapa Kanjeng Nabi arba'an ing 4 rakaat. Arba'an ing 4 rakaat. 4 rakaat. Falatas al mangka ora kena takon sapa sira. Falatas al mangka ora kena takon sapa sira. An husnihinna saking baguse arba'an. An husnihinna saking baguse arba'an. Watu lihinna lan dawane arba'an, atau suwene arba'an, atau lamanya arba'an. Summa yusolli nuli salat sapa Kanjeng Nabi arba'an ing 4 rakaat. Falatas al mangka ora kena takon sapa sira. Falatas al mangka ora takon sapa sira an husnihinna saking baguse arba'an. Watu lihinna lan dawane arba'an. Summa yusolli nuli salat sapa Kanjeng Nabi salasan kelawan 3 rakaat. Salasan kelawan 3 rakaat. Qalat dawuh sapa Aisyah tu Dewi Aisyah. Fakultu nuli matur sapa ingsun. Ya Rasulullah, he Rasulullah. Atanamu anatasare sapa panjenengan. Atanamu anatasare sapa panjenengan. Qabla antu tiro ing dalam sadurunge nyenta witir sapa panjenengan. Qala ngendika sapa Kanjeng Nabi, ya Aisyah, hai Aisyah, inna aini teman setuhune mata ingsun. Inna aini teman setuhune mata ingsun iku tanamani sare opo ainaini. Iku tanamani sare opo ainayi. Walayana mulan ora turu opo kolbi ati ingsun. Opo kolbi ati ingsun muttafaqun alaih. Kanjeng Nabi mengatakan inna ainayya tanamani walayanamu kolbi. Kata Kanjeng Nabi, mata saya itu tidur tapi hati saya nggak pernah tidur. Ini muncul atas Kanjeng Nabi ketika melakukan sholat 11 rakaat. Jadi 4 rakaat 3 kali, 4 rakaat 2 kali, kemudian 3 rakaat. Di saat 3 rakaat ini Dewi Aisyah bertanya Kanjeng Nabi, wahai Nabi, wahai Rasulullah, apakah tuan atau apakah panjenengan itu tidur sebelum melakukan sholat witir? Terus Kanjeng Nabi Rasul mengatakan, ya Aisyah inna aina tanamani. Hai Aisyah, mata saya itu tidur tapi hati saya tidak. Wa fi riwayatin lan ing dalam riwayat siji. Wa fi riwayatin lan iku ing dalam riwayat siji. Lahuma kadue Bukhari Muslim. Anha saking Dewi Aisyah. Kana yusolli utawi lafat kana yusolli. Kana ana sapa Kanjeng Nabi iku yusolli salat sapa Kanjeng Nabi. Iku yusolli salat sapa Kanjeng Nabi minal laili saking wengi asyra rakaatin kelawan 10 rakaat. Asyra rakaatin kelawan 10 rakaat. Wa yutiru lan witir sapa Kanjeng Nabi bisa jadatin kelawan sak rakaat. Kelawan sak rakaat. Wa yarka'u lan ruku atau salat sapa Kanjeng Nabi. Wayar kaulan salat, bukan ruku ya, di sini maknanya salat. Wayar kaulan ruku atau salat ini maksud. Wayar kaulan salat sapa Kanjeng Nabi rakaatayil fajri kelawan 2 rakaat fajar. Fatilka mangka utawi mengkon-mengkonon rakaatas sholati. Fatilka mangka utawi mengkon-mengkon rakaat salat iku salasa asyrota telulas. Iku salasa asyrota telulas apane rakaatan rakaate. Jadi Kanjeng Nabi menurut redaksi lain tetap riwayat dari Aisyah, riwayat dari Bukhari Muslim,
Diceritakan dari Aisyah bahwa Nabi itu selalu melakukan sholat malam sebanyak 10 rakaat. Setelah melakukan 10 rakaat, kemudian Nabi melakukan sholat witir 1 rakaat. Setelah sholat witir 1 rakaat, Nabi melakukan sholat fajar sebanyak 2 rakaat. Maka kalau dijumlah ini menjadi 13 rakaat. Fatilka salasa asyrota rakaatan. Wa anha lan saking Dewi Aisyah. Wa anha lan saking Dewi Aisyah. Qalat ngendika sapa Dewi Aisyah. Kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku yusolli salat sapa Kanjeng Nabi atau sapa Rasul. Iku yusolli salat sapa Rasul minal laili saking wengi. Minal laili saking wengi salasa asyrota kelawan 13. Salasa asrota kelawan 13 apane rakaatan rakaate. Apane rakaatan rakaate. Yutiru halewitir sapa Kanjeng Nabi. Yutiru halewitir sapa Kanjeng Nabi. Min zalika saking mengkonon-mengkonon salasata asyrota. Min zalika saking mengkonon-mengkonon salasata asyrota bi khamsatin kelawan 5 rakaat. Bi khomsin ya bukan khomsatin, bi khomsin kelawan 5 rakaat. La yajlisu ora rampung, ora lungguh. La yajlisu ora lungguh sapa Kanjeng Nabi, ora lungguh fi syai'in ing dalam sewiji-wiji. Fi syai'in ing dalam sewiji-wiji illa fi akhiriha angin ing dalam akhire witir. Angin ing dalam akhire witir. Angin ing dalam akhire witir. Wa anha lan saking Dewi Aisyah radhiyallahu mugang ridoni sapa Allahu Gusti Allah anha saking Dewi Aisyah amin. Qalat dawuh sapa Dewi Aisyah min kulli laili saking saben-saben wengi qad autaro teman-teman salat witir. Qad autaro teman-teman salat witir sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wantahalan rampung selesai apa witruhu witire Kanjeng Nabi. Apa witruhu witire Kanjeng Nabi atau Rasulullah ila sahari tumeka maring waktu sahur. Tumeka maring waktu sahur. Muttafaqun alaihima. Setiap malam Rasul itu selalu melakukan sholat witir. Setiap kali sholat witir Kanjeng Nabi selesai sholat witir itu masuk waktu sahur. Wa an Abdillah saking Abdillah bin Umar bin As radhiyallahu ridhoni sapa Allahu Gusti Allah anhuma saking Abdillah bin Umar bin As. Qala dawuh sapa Abdillah. Qala dawuh atau qala ngendika li maring isun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Abdullah, hai Abdullah. Ya Abdullah, hai Abdullah. La takun ajaana sapa sira. La takun ajaana sapa sira iku misla fulanin madani fulan. Iku misla fulanin madani fulan. Kana ana sapa fulan iku yakumu tangi sapa fulan. Iku yakumu tangi sapa fulan. Tangi sapa fulan minal laili saking wengi. Minal laili saking wengi. Fataroka mangka ninggal sapa fulan. Fataroka mangka ninggal sapa fulan. Ninggal qiyamal laili ing salat wengi. Ing salat wengi. Jadi suatu ketika Rasulullah berkata terhadap Abdullah bin Umar bin As. Rasulullah berkata, ya Abdullah, wahai Abdullah, la takun misla fulan. Kamu itu jangan seperti fulan. Fulan itu setiap malam begadang, enggak pernah tidur.
namun dia tidak pernah melakukan sholat malam. Nah, ini maksudnya Kanjeng Nabi atau Rasulullah ini sangat tidak suka terhadap orang yang suka begadang tapi tidak melakukan sholat malam. Muttafaqun alaih, ai hadza utawi iki hadis iku muttafaqun alaih kang den sepakati alaihi ing atase hadis, atau Bukhari Muslim muttafaqun alaihi ku. Wa an Ali saking Ali qala dawu sapa Ali qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, utiru pada gaweya salat witir sapa sira kabeh, utiru pada gaweya salat witir sapa sira kabeh, ya ahlal Qur'ani, he ahli Qur'an. Iki perintah ahli Quran disuruh untuk melakukan sholat witir. Kenapa? Fa innallaha korona teman satuhune Gusti Allah. Fa innallaha korona teman satuhune Gusti Allah iku witrun zat kang ganjil. Iku witrun zat kang ganjil. Yuhibbu kang demen sapa Allah. Yuhibbu kang demen sapa Allah al witro ing ganjil. Rawahung riwayatakan ing hadis sapa al-khamsatu imam 5. Wa sahahahu lan nyohehaken ing hadis sapa Ibnu Khuzaimah imam Ibnu Khuzaimah. Nabi memerintahkan ahli Quran untuk melakukan witir. Kenapa? Karena Allah Subhanahu wa taala itu zat yang ganjil. Maka Allah sangat suka terhadap hal-hal yang ganjil. Witir itu ganjil. Wa an Ibni Umar saking Ibni Umar radhiyallahu anhuma, radhiya mugang ridhoni sapa Allahu Gusti Allah anhuma saking Ibnu Umar lan Umar, annan nabiyya temen setuhune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sapa Kanjeng Nabi, iku qala dawuh sapa Kanjeng Nabi, ij'alu pada dadia sapa sira kabeh, pada dadi ndadekna ya, pada ndadekna sapa sira kabeh, pada ndadekna sapa sira kabeh akhira sholatikum ing akhire salat sira kabeh, akhira sholatikum ing akhire salat sira kabeh, bil laili ing dalem waktu wengi, bil laili ing dalem waktu wengi, witron ing salat witir. Muttafaqun alaih. Kanjeng Nabi mengatakan ij'alu akhir sholat, jadikanlah akhir sholatmu di saat malam hari itu jadikanlah menjadi sholat witir. Maksudnya ketika malam itu lakukanlah sholat witir. Muttafaqun alaih. Wa an Tolkin bin Ali saking Tolkin bin Ali qala dawu sapa Tolkin bin Ali, sami'tu ngrungu sapa ingsun, sami'tu ngrungu sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaqulu hale ngendika sapa Rasulullah, yaqulu hale ngendika sapa Rasulullah, la witroni ora ana witir, la witroni ora ana witir loro iku maujud, la witroni ora ana witir loro iku maujud fi lailatin ing dalem sak wengi, fi lailatin ing dalem sak wengi. Maksudnya satu malam ya satu witir, satu malam satu witir. Jadi tidak ada dua sholat witir dilakukan dalam satu malam. Jadi sholat witir ya satu malam. Rawahung riwayatakan ing hadis sapa Ahmad Imam Ahmad wa salah satulan imam telu, wa sahahu lan nyohehaken ing hadis sapa Ibnu Hibban Imam Ibnu Hibban, wa an Ubay bin Ka'ab saking Ubay bin Ka'ab radhiya mugang ridhoni sapa Allahu Gusti Allah anhu saking Ubay bin Ka'ab, wa an Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu qala dawuh sapa Ubay bin Ka'ab, dawuh kana Rasulullah ing lafad kana Rasulullah, kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
Kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yutiru gawe salat witir sapa Rasulullah. Iku yutiru gawe salat witir sapa Rasulullah. Gawe salat witir bisabbihisma rabbikal a'la kelawan maca surat sabbihisma rabbikal a'la. Sabbihisma rabbikal a'la. Wa qul ya ayyuhal kafirun lan surat qul ya ayyuhal kafirun. Wa qul huwallahu ahad lan surat qul huwallahu ahad. Jadi Kanjeng Nabi melakukan witir ketika rakaat pertama membaca surat Sabbihisma rabbikal a'la. Rakaat kedua membaca qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun ila akhirih. Kemudian salam. Nah, pada rakaat yang terakhir atau sholat witir yang satu rakaat, Kanjeng Nabi membaca wa qul huwallahu ahad, membaca surat qul huwallahu ahad. Surat ini maksudnya dibaca setelah selesai membaca Al-Fatihah. Fatihah tetap wajib ya dalam sholat apapun, Fatihah itu tetap wajib karena Fatihah itu rukun. Jadi rakaat pertama witir itu membaca surat Sabbihisma rabbikal a'la, rakaat kedua qul ya ayyuhal kafirun, kemudian salam, atau rakaat yang terakhir atau witir yang satu rakaat membaca surat qul huwallahu ahad. Rawahu riwayatakan ing hadis sapa Ahmad Imam Ahmad, wa Abu Dawud lan Imam Abu Dawud, wa Nasa'i lan Imam Nasa'i, wa zada lan nambahi sapa An-Nasa'i, nambahi wala yusallimu illa fi akhirihinna, ing lafad wala yusallimu illa fi akhirihinna. Wala yusallimu lan ora uluk salam sapa Kanjeng Nabi. Wala yusallimu lan ora uluk salam sapa Kanjeng Nabi fi akhirihinna ing dalem illa fi akhirihinna. Illa fi akhirihinna angin ing dalem akhire salasah. Illa fi akhirihinna angin ing dalem akhire salasah. Wali Abu Dawud, bismillahirrahmanirrahim, wali Abu Dawud lan iku kadue Imam Abu Dawud, redaksi lain menurut Imam Abu Dawud, wa Tirmizi lan Imam Tirmizi, nahwuhu utawi sepadane hadis. Redaksinya Abi Dawud dan Tirmizi itu sama dengan hadis yang di atas. Cuma kalau dari Abu Dawud dan Tirmizi ini datangnya dari an Aisyah saking Dewi Aisyah radhiyallahu anha. Wa fihi lan iku tetep ing dalam hadis kullu suratin utawi lafad kullu surat kullu suratin. Kullu suratin. Kullu suratin utawi saben-saben surat. Kullu suratin utawi saben-saben surat. Saben-saben surat ai yang dimaksud setiap surat itu surat Sabbihisma rabbikal a'la, surat qul ya ayyuhal kafirun, dan surat qul huwallahu ahad. Setiap surat dari 3 surat tadi iku fi raqatin ing dalem rakaat siji. Iku fi raqatin ing dalem rakaat siji. Ai al-awal wasaniyah. Setiap surat Sabihis dan surat Qul ya ayyuhal kafirun itu dilakukan pada rakaatan satu rakaat. Satu rakaat itu yang dimaksud di sini adalah satu sholat sunnah. Satu sholat sunnah witir yang pertama itu 2 rakaat. Maka membaca Sabbihisma rabbikal a'la dan Qul ya ayyuhal kafirun. Satu rakaat atau rakaat pertama membaca Sabbihisma rabbikal a'la. Rakaat kedua membaca Qul ya ayyuhal kafirun. Wa fil akhirati lan ing dalem rakaat kang akhir. Setelah itu salam, dan ketika masuk ke witir yang satu rakaat yang terakhir Qul huwallahu ahad utawi surat Qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad utawi surat Qul huwallahu ahad, wal muawwidhataini lan surat muawwidhatain. Di witir itu 3 rakaat. Rakaat pertama membaca surat Sabbihisma rabbikal a'la. Rakaat yang kedua membaca Qul ya ayyuhal kafirun.
terus tahiyat salam. Nah, kemudian rokaat witir yang terakhir atau rokaat yang ketiga atau witir yang 1 rokaat itu membaca Qul huwallahu ahad wal muawwidzatain, membaca surat Qul huwallahu ahad dan muawwidzatain. Muawwidzatain itu maksudnya surat Qul a'udzu birabbil falaq dan surat Qul a'udzu birabbin nas. Falak dan binnas itu julukannya muawwidzatain. Kalau ada istilah muawwidzatain itu berarti maksudnya Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Abi Sa'id Al-Khudri, saking Abi Sa'id bin Khudri radhiya mugang ridoni sapa Allahu Gusti Allah anhu saking Abi Sa'id Al-Khudri. Annan nabiyya teman setuhune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Teman setuhune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa Kanjeng Nabi. Iku kala ngendika sapa Kanjeng Nabi, utiru pada salat witir sapa sira kabeh. Utiru pada salat witir sapa sira kabeh. Lakukanlah salat witir qabla an tusbihu ing dalem sadurunge nyenta manjing subuh. Qabla an tusbihu ing dalem sadurunge nyenta manjing subuh sapa sira kabeh. Ing dalem sadurunge nyenta manjing subuh sapa sira kabeh. Maksudnya witir dilakukan sebelum masuknya salat subuh. Rawahung riwayataken ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim, Wali Ibni Hibban lan iku kadue Imam Ibni Hibban. Man utawi lafad man adroka subha ila akhirih. Man utawi sapane wong barang siapa man utawi sapane wong iku adroka nemu sapa man nemu asubha ing salat subuh. Barang siapa yang sudah menemukan waktu subuh, walam yutir lan durung salat witir sapa man, fala witro mangka ora ana salat witir iku maujud lahu kaduwe man. Barang siapa yang sudah masuk atau sudah menemui waktu subuh, menjumpai waktu subuh, maka tidak dianjurkan lagi untuk melakukan sholat witir karena waktunya sudah habis. Witir itu dilakoni sedurunge manjing sholat subuh. Manjing waktu subuh ya, bukan sholat subuh. Wa anhu, bismillahirrahmanirrahim. Wa anhu lan saking Abi Sa'id qala dawuh sapa Abi Sa'id, qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ngendika man nama 'anil witri au nasiyahu falyusolli ila akhirih. Man utawi sapane wong iku nama turu sapa man anil witri ninggal saking salat witir. Barang siapa yang tidur belum melakukan salat witir, au nasiyahu atawalali sapa man ing witir. Barang siapa yang tidur dengan meninggalkan sholat witir atau lupa melakukan sholat witir, fal yusolli maka becik sholata sapa man idza asbaha ing dalam nalikane manjing waktu subuh. Au zakaro atawa eling sapa man
atawa eling sapa man. Barang siapa man nama 'anil witri au nasiyahu falyusolli idza asbaha. Barang siapa yang tidur dengan meninggalkan sholat witir atau lupa melakukan sholat witir kemudian masuk sholat subuh, maka lakukanlah sholat subuh. Rawahung riwayatakan hadis sapa al khamsatu imam 5 illan Nasa'i angin imam Nasa'i. Illan Nasa'iya angin imam Nasa'i. Wa an Jabir saking Jabir qala dawu sapa Jabir qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendika man khofa ing lafad man khofa alla yakuma min akhiril laili. Man utawi sapane wong iku khofa wedi sapa man wedi alla yakuma ing nyenta ora tangi sapa man ora tangi min akhiril laili saking akhire wengi fal yutir mangka becik witira sapa man awalahu ing kawitane lail. Barang siapa yang khawatir atau takut man khofa alla yakuma min akhiril laili, barang siapa yang khawatir atau takut tidak bangun pada akhir malam, maka fal yutir awaluhu, maka sholatlah witir di awal malam. Jadi bagusnya witir itu dilakukan di akhirnya malam. Cuman kalau takut tidak bangun maka silakan lakukan witir di awal malam ya, jam 9 atau jam 10. Pokoknya sedurunge turu ya mangga nglakoni sholat witir. Iku lamun khawatir ora tangi. Kemudian bismillahirrahmanirrahim. Waman lan utawi sapane wong iku tomi'a ngarep-ngarep sapa man. Ngarep-ngarep ayyakuma ing nyenta tangi sapa man akhirahu ing dalem akhire lail fal yutir mangka becik witira sapa man akhirul laili ing dalem akhire wengi. Mau kaning awal man khofa alla yakuma min akhiril laili fal yutir awalahu. Barang siapa yang takut tidak bangun pada akhir malam, maka silakan melakukan sholat witir di awal malam. Wa man tomi'a ayyakuma akhiruhu fal yutir akhirul laili. Dan barang siapa yang bisa bangun atau berkehendak melakukan sholat witir di akhir malam, maka lakukanlah witir di akhir malam. Kalau bisa bangun ya bagusnya akhir malam. Kalau nggak bisa bangun ya silakan melakukan witir di awal malam. Fa inna sholata korono teman setuhune sholat. Bismillah. Fa inna sholata akhiril laili krono teman setuhune sholat ing dalem akhire wengi. Karena sholat yang dilakukan di akhir malam iku masyhudatun den tekani malaikat. Piro-piro malaikat. Masyhudatun itu den tekani atau den sakseni piro-piro malaikat. Bagusnya witir dilakukan di akhir malam. Kenapa? Karena sholat di akhir malam itu disaksikan oleh para malaikat.
wa dzalika lan utawi mangkonon-mangkonon akhiril laili wa dzalika lan utawi mangkonon-mangkonon akhiril laili iku afdalu luwih utama rawahung riwayatakan ing hadis sapa muslimun imam muslim wa an ibni Umar saking ibni Umar radhiya mugang ridhoni sapa Allahu Gusti Allah anhuma saking ibnu Umar lan Umar anin nabi saking kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam qala ngendika sapa kanjeng nabi iza tola'a ing dalem nalikane metu opo al fajru fajar faqad zahaba mangka teman-teman ilang opo waktu kulli sholatil laili waktune saben-saben salat wengi wal witri lan salat witir ketika iza tola'a al fajru faqad zahaba waktu kulli sholatil laili ketika fajar sudah muncul maka waktu sholat malam itu hilang. Waktu sholat malam itu ya witir, tahajud, istikharah, sholat hajat. Pokoknya sholat-sholat yang dianjurkan dilakukan di malam hari, kok kemudian keluar fajar, maka sholat itu sudah tidak dianjurkan lagi. Alias waktunya sudah habis. Fa'autiru mangka sholata witir sapa sira kabeh. Fa'autiru mangka sholata witir sapa sira kabeh qabla tulu'il fajri ing dalem sadurunge metune fajar. Rawahu riwayatakan ing hadis sapa at-Tirmizi Imam Tirmizi. Wa an Aisyah saking Dewi Aisyah radhiyallahu mugang ridhoni sapa Allahu Gusti Allah anha saking Aisyah radhiyallahu anha qalat ngendika sapa Aisyah kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana iku yusolli salat sapa Rasulullah salat ad-duha ing salat duha arba'an kelawan patang rakaat. Nabi melakukan salat duha itu sebanyak 4 rakaat. Wa yazidu lan nambahi sapa Kanjeng Nabi ma ing rakaat sya'a kang ngersakaken ing ma sapa Allahu Gusti Allah. Rawahu muslimun. Rawahu ngriwayataken ing hadis sapa muslimun Imam Muslim. Walahulan kaduwe muslim iku kaduwe muslim anha hadis saking Dewi Aisyah annaha suilat utawi lafad annaha teman setuhune Dewi Aisyah iku suilat den takoni sapa Aisyah hal kana anatah ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatah ono iku yusolli salat sapa Rasulullah ad-duha ing salat duha
Aisyah ditanya oleh seseorang, hal kana Rasulullah yusolli duha, apakah Rasul itu melakukan sholat duha? Qolat mangka nulin jawab sapa Dewi Aisyah. Qala mangka nulin jawab sapa Dewi Aisyah, la boten. La boten. La boten. Illa ayyaji'a angin nyenta rawuh sapa Kanjeng Nabi. Illa ayyaji'a angin nyenta rawuh sapa Kanjeng Nabi. Rawuh itu datang, kecuali ketika Kanjeng Nabi datang min maghibihi, saking lungane Kanjeng Nabi. Min maghibihi, saking lungane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi itu tidak melakukan sholat duha menurut Dewi Aisyah kecuali ketika Kanjeng Nabi pulang dari bepergiannya. Walahulan iku kadue Muslim anha saking Dewi Aisyah radhiyallahu anha, ma ra'aitu utawi lafad ma ra'aitu. Ma ra'aitu ora weruh sapa ingsun. Ma ra'aitu ora tau weruh sapa ingsun. Ora tau weruh itu tidak pernah melihat. Dewi Aisyah itu tidak pernah melihat Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dewi Aisyah tidak pernah melihat Rasulullah yusolli hale salat sapa Rasulullah. Yusolli hale salat sapa Rasulullah qattu kelawan blabar pisan. Qattu kelawan babar pisan. Subhatad duha ing salat sunnah subuh. Subhatad duha ing salat sunnah subuh. Wa inni lan temen satuhune ingsun. Wa inni lan temen satuhune ingsun iku la usabbihuha. Nyakti salat sunnah sapa ingsun ing duha. Nyakti salat sunnah sapa ingsun ing duha. Duha dalam hadis ini itu yang dimaksud adalah subuh. Jadi Dewi Aisyah itu tidak pernah melihat Rasulullah melakukan sholat sunnah subuh. Wa an Zaid bin Arqam saking Zaid bin Arqam radhiya mugang ridoni sapa Allahu Gusti Allah anhu saking Zaid bin Arqam. Anna Rasulullah teman setuhune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teman setuhune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kola dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku kola dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh sholatul awabina ing lafad sholatul awabina. Sholatul awabina utawi sholate wong kang taubat kabeh. Sholatul awabina utawi sholate wong kang pada tobat kabeh. Sholatul awabina utawi sholate wong kang pada tobat kabeh. Sholatnya orang-orang yang bertaubat. Iku hina tarmadu. Iku hina tarmadu ing dalem nalikane kepanasan. Iku hina tarmadu ing dalem nalikane kepanasan opo alfisolu piro-piro anakan onta. Opo alfisolu piro-piro anakan onta. Rawahung riwayatakan ing hadis sapa at-Tirmizi Imam Tirmizi. Wa an Anas saking Anas radhiya mugang ridoni sapa Allahu Gusti Allah anhu saking Anas. Qala dawu sapa Anas. Qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngendika man sholla ad-duha ing lafad man sholla ad-duha. Man utawi sapane wong barang siapa. Man utawi sapane wong iku sholla sholat sapa man. Iku sholla sholat sapa man sholat ad-duha ing sholat duha. Ad-duha ing sholat duha isnatai asyrota kelawan rolas. Isnatai asyrota kelawan rolas. Isnatai asyrota kelawan rolas apane rokatan rokaate.
apane rakaatan rakaate bana mangkam bangun sapa Allahu Gusti Allah. Bana mangkam bangun sapa Allahu Gusti Allah lahu manfaat kaduwe man. Lahu manfaat maring wong. Manfaat terhadap orang maksudnya orang yang melakukan sholat duha sebanyak 12 rakaat. Bangun barang siapa yang melakukan sholat duha sebanyak 12 rakaat, maka Allah akan membangun untuknya kosron, bangun kosron ing gedung. Kosron ing gedung fil jannati ing dalam surga. Barang siapa yang melakukan sholat duha sebanyak 12 rakaat, maka Allah akan membangun istana atau rumah gedong untuk orang tersebut fil jannati ing dalam surga. Di surga Allah akan memberikan atau akan membangun rumah atau istana untuk orang yang melakukan sholat duha sebanyak 12 rakaat. Rawahu riwayatakan ing hadis sapa at-Tirmizi Imam Tirmizi wa istaghrabahu lan milang-milang gharib sapa Tirmizi ing hadis. Wastaghrabahu lan milang-milang gharib sapa Tirmizi ing hadis. Wa an Aisyah saking Dewi Aisyah radhiyallahu anha qalat dawuh sapa Dewi Aisyah dakhala manjing sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manjing baiti ing umah ingsun. Dewi Aisyah menceritakan bahwa Rasul masuk terhadap rumahku iku Dewi Aisyah. Fasolla mangka salat sapa Kanjeng Nabi. Ad-duha ing salat duha. Samaniya rakaatin kelawan 8 pira-pira rakaat. Jadi menurut Dewi Aisyah, ketika Kanjeng Nabi berada di rumahnya Dewi Aisyah, Kanjeng Nabi melakukan sholat duha sebanyak 8 rakaat. Rawahu riwayatakan hadis sapa Ibnu Hibban Imam Ibnu Hibban. Fi sahihihi ing dalam kitab Sahih Ibnu Hibban. Itu tadi adalah beberapa keutamaan sholat sunnah, baik sholat witir atau sholat malam ataupun sholat duha. Babu sholatul jamaah wal imamah wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Untuk besok atau nanti malam ngaji normal ba'da isya atau pukul 20.30 atau jam setengah 9 malam. Kurang dan lebihnya mohon maaf. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.